Cara digabung niki sekawan nggih. Belajar ilmu syariat, ilmu thariqah, ilmu hakikat, ilmu makrifat. Akhiripun jenengan niki sekawan-sekawane niki mboten dingklang nggih. Mboten pincang. Papat kabeh dirangkul kabeh sampean pelajari sampean berarti jenenge wis numpak buruk niku sikile papat. Lah sikile papat pelambange napa? Sikile papat pelambange ilmu syariat, ilmu thariqah, ilmu hakikat, ilmu makrifat. Nek dibahas papat niki kuwatah awake dhewe nek dulur papat lima pancer enten napa kakang kawah hadiari-ari enten kedadane menungso lemah banyu angin geni zat sifat asma af'al kuwatah nek dibahas. Terus wong takwa iki ya nek papat kabeh niki nek dibahas malah gambaran mari-mari nggih. Mungkin saged dibahas nek pun pas wancine temane napa dengan sendirinya mungkin belajar setunggal-setunggal saged. Sholawat serta salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi merupakan manusia pilihan ingkang dipun utus kalih Gusti Allah diturunkan tenggene dunya guna napa ditugasaken memperbaiki akhlak setiap manusia. Akhlak napa nggih? Akhlak perbuatane Kanjeng Nabi niki jenengan contoh. Nek jenengan sampun saged nyontoh perilaku tata krama sifate Kanjeng Nabi, berarti jenengan sampun angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaping 3 pun matur suwun sanget dumateng kerawuhan panjenengan sedaya awit saking griya panjenengan iki jenengan dikrentekaken Gusti Allah bidal enek perintah budalo ngaji jenengan menjalankan perintah Gusti Allah sampai dugi mriki niki jenengan pun Mbak sampeyan pun ditakan napa keset mboten napa-napa Pak sama kene kersane nggih jadi aku dek ngenane niki ana iklan niki wau iklan dadi mboten napa ya gak film tok kabeh nek iklane. Lah wong jenengan setiap hari niku kathah iklan. Jenengan ki ambek niku lho setiap hari teng ati jenengan mboten kathah iklan. Awake dhewe sepuan ya Allah Gusti, kula pengen fokus teng ngene Gusti Allah. Dilalah nek sret eling masa lalu. Lho, diketokno meneh mbek Gusti Allah. Aku iki wis masa lalu wis tak pendem wis suwi lho lapo dimunculno maneh. Nah niki wau kegawa ati. Kimang lapo ya iki man diketokno aku iki mang iki wis sak ndem suwi jere aku iso nrimo kok diketokno maneh. Lah nek sampean jek bahas niki wau malih sampean reken berarti sampean durung iso nrimo. Wong nek wis iso nrimo ya wis babas sak karep-karepe Gusti Allah dikei iklan sing penting sampean paham wong Gustine niki jerene de ila ya masu illal mutahharun jerene nek pengen cedhak
cedhek aku gak kena disentuh sapa-sapa kecuali wong sing duwe ati sing suci, ati sing resik, ati sing gak duwe pikiran suudzon, ati sing gak duwe pikiran nang wong. Engko ndang wong iku ngene. Wong iku kaya ing wase aku kok gak seneng to kambek aku. Kan pikiran sampean dhewe. Nah niki wau belajar ngilangi rasa niki dalam bulan puasa niki, belajar iso ngendhalekno hawa nafsu sing elek-elek niki jenenge napa Pak Arifin niki dikerangkeng. Bahasane dikerangkeng, dibelenggu, dirantai. Nah niki kabeh iki terserah bahasane. Dan nek sampeyan iso mblenggu, iso ngerantai, iso ngendhalekno hawa nafsu sing elek, jenengan berarti berhasil, jenengan berarti poso temenan jeneng ngepasno rasane Gusti Allah. Intine ngoten. Salajengipun kula matur suwun sanget jenengan sampun hadir dhateng majelis taklim menika guna belajar ilmu, mugi ilmu panjenengan mangke kan mboten mungkin to nek wis Gusti Allah gerakno berarti Gusti Allah ngridhoi. Nek wis diridhoi Gusti Allah ya ora mungkin to ning kene jenengan belajar ilmu terus gak entuk ilmu sampean mulih gak nggo apa-apa. Kabeh niki kalah kambek ridhone Gusti Allah. Masih di omah gak usah budal. Ndek kono kulo aten nenek acara buka bersama. Sampeyan nek atine kekeh, nek ndek jero dikongkon budal, nek sampean menjalankan perintah Gusti Allah ya budal ngaji, gak wis aku tak budal ngaji ae. Soale apa? Aku engko nek gak ngaji, atiku engko bingung maneh, kadang pangkling, kadang anu. Soale tiyang niku asline pun diulang, tapi kebanyakan masalah setiap hari kadang lali. Lah tujuane ngaji ngeten iki ngelingno iling-ilingan. Iki nanti yang Jombang ngepel nih, baru ngerti ngaji wae. Mugi jenengan ingkang belajar ilmu makrifat niki mangke napa ingkang badhe kula sampaiaken jenengan paham sing maune jenengan nggih mungkin jenengan masalah salat, masalah poso niki sampun semerep ketriyen sedaya tiyang ket mulai alit sampai ageng saniki ageng to nek Power off. Bluetooth mode. Waiting for connection. Line in mode. pun Pak. Niki wau dinten niki kathah iklan nggih. Iklane kathah. Dan niki iklan niki seni nek padha mbek jenengan rumah tangga mosok ate lurus manut kabeh bojone gak ganggu gak nggodho anak gak nggodho wis lurus ibadah tok wae sangu njaluk sangu ya wis enek wae napa blonjo ya wis cemepak sembarang kalir lho lak enak gaene cerita bendina. Gak rame mbek bojo, gak gegeran, gak engkel-engkelan, anak iyo gak nggodho, ibadah tok gak enak nek menurut kula. Sepi. Rumah tangga sepi. Iki jenenge iklan. Kabeh iki iklan iki yo perlu. Mboten enten iklan sing ngenten ae. Sampeyan delok film. Lurus gak enek iklane blas. Sampeyan mboten kesel sedina bleng delok film. Nah, waduh tiyang nih ngoten sedina iku sampean ngaji ket mulai isuk ndek musala sampai meneh subuh. Nah,
Jarine kon ngekeh-ngekehno ibadah. Lah kok tibakno ngaji tok. Nggih sampean Gusti Allah ya gak seneng to nek wong ngono kuwi tok. Lah terus anak sampean nek dikei mangan apa? Ibadah ku ya ibadah. Nek wis wayahe enek wektune, wae nyambut gawe. Kabeh iki anak ya butuh mangan, butuh sandang, pangan, papan. Masih duwe bojo nek sing lanang ngaji tok, pinter ngaji tapi gak iso golek duwe, purun mboten Bu. Oh gak gelem, berarti wong wedok iki matane mata duitan. Tapi nek dereng mata duitan ku ya ora gelem panekan suwaru to. Padahal kenyataannya ya ngono. Monggo niki Pak RT. Pak RT Mbak Bu RT. Ket mau mondek mandek di iklan iki. Dadi gak malah-malah engko buyare jam 12. Menisan sama terasnya golek Lailatul Qadar. Padahal bedinten sampai niki lho wis angsal Lailatul Qadar ngenteni dinten ganjil genap jere wong-wong. Enek ganjil genap kaya peraturane lalu lintas nggih. Jere nek ganjil genap. Enek Gusti Allah gak enek genap gak enek ganjil. Makanya wong saiki ibadah iki jere ganjil rono genap rene ya Allah. Masa Gusti Allah diatur ganjil genap kok kaya perhitungan men Gusti Allah nggih. Jere Gusti nek aku iku lho gak tau perhitungan kambek awakmu, tapi awakmu nek aku kok perhitungan. Makane seumpami jenengan nyane Gusti Allah eling ga. Lah sampeyane apa nek ngarani wong-wong nek gero-gero kasem. Mbek Gusti Allah gero-gero kasem kok sampean njaluki rezeki lancar sembarang karir duit piro ae gedebukan karepe kan ngono. Lah wong mbek Gusti Allah gero-gero kasem ya Gusti Allah nek kei gero-gero kasem. Kabeh iku tergantung awale piye. Wal awwalu wal akhiru wadz-dzahiru wal batin. Wong wis ditulis di Quran. Awale awakmu iku lho piye kawite kok njaluk padha mek iku nang swarga. Sampeyan duit 100.000, 20, 50.000, 10.000, 5.000, terakhir 1.000 rupiah sing dicemplungno 1.000. Lah iku njaluk swarga. Firdaus. Terus swargane nek swargane enten. Maksudnya swarga niki purun jenengan leboni napa mboten? Mboten tok ae. Nek jenengan siap ae dilebon. Kebanyakan kadang-kadang ki wong napa ya menungsa iki gak iso ngaca awake dhewe. Jalukane gedhe tapi pengorbanane nang Gusti Allah iki lho gak enek. Lah yo Masya Allah Gusti, kula niki pengen ndang jenengan tumbasaken mobil, kula ndang gadah griya sing gedhe, kula nggih pengen gadah kontrakan, kula pengen tumbas sepeda motor jual aneh akeh. Iya, tak ijabahi kabeh penjalukmu. Endi pengorbananmu nang aku? Dudohno, aku perlu bukti. Jadi Gusti Allah njaluk pengen bukti. Lah buktine gak enek sampean ya ora bengi ra tau gelem melek. Wiritan gak tahu, ndongakno wae dhewe gak tahu. Jenengan santai-santai saja Gusti Allah ya santai-santai. Nek sampean metu witi wis pokoke aku enek karep meneh aku kudu iso tuku sepeda motor. Ya sampean aja turu belajar melek. Dadi duduhno pengorbanane sampean nang Gusti Allah iki cocok ambek penjaluke sampean. Lah sampean jalukane akeh turu, kuwi aku kesel turu. Ate salat Gusti cek yahmene ae. Terus bengi beker dionekno. Kring. Sek cek yahmene yo.
dipateni maneh engko dikakno maneh ora aja yang mene awak kesel susu wis sampai subuh nek wis subuh getun lapor sepuntene Mbak Lis nggih kula mboten anu punapa mboten mapan laporan padahal Gusti Allah ki wis gugah lho asline nggih niki wau napa kurang gregete nang ngene Gusti Allah iki apa sampean duduhna pengorbanan sampean Gusti Allah iki mesti ngijabahi oh pengorbanane hari iki kaya ngene yo gak tau gelem turu berarti apa duber temenan jaluke apa duber ngantek gak gelem turu akhirnya Gusti Allah yo welas to nek sampean turu jalukane yang yo sepeda motor jaluk mobil jaluk omah jaluk tanah sembuh warang kali sampean jaluk iku tapi pengorbanane sampean turu gak ngono apa sapa sing gelem padha mbek sampean ngeten lho padha mbek anak sampean ngene lho sampean duwe anak sampean kongkon Pak jual duit 1.000 aku tuh kok nang rokok nang anu moh tuh kok nang anu moh kabeh moh terus sampean apa ya gelem kei ngoten wis sampean dhewe ngono ya gak usah nyen Gusti Allah bayangno sampean dhewe ngono ae lho iku kan enten wayahe dhewe urusane mbek makane ngeten lho sampean tak warai lho nek gurune nek ate ne lapo-lapo empane kok lapo-lapo nek ate lapo-lapo iku bojone tadi sik nah aku kebengi atene wiritan piye sama jaluk sik tangku ae subuh-subuh lho tak warai sampean lho iki kan buat lho ketoke kan sepele tapi lho temenan iki yang sampean lah nek gak wis kok bengi ae nah sampean salat sik gak apa-apa asline seumpami sampean gak salat blas gak popo lho iki nek sing rene njaba iku lho bali sekali salat gak popo iki salah paham iki nggo maksude padahal nek diitung ganjarane sampean saged ta salat swidak rakaat ayo kuat agak sedina lah sampean kok salat swidak rakaate gak kuat to ya wis ladenono bojomu sampai subuh bar ping pira ae terserah wis iku padha mbek ibadah. Lah kadang-kadang tiang-tiang gak paham ibadah iki sing piye salat wiritan sampai subuh bojone gak direken nggih niku sing kleru. Lah ibadah niku yo ajar to Pak Arifin Mbak kan yo pengen ngalem bareng sampean dhewe sing gak perasaan niku jenenge. Ngeten iki biasa gitu nggih. Ya gak Pak Arifin tok kabeh sing bojo-bojo yang ngono. Ngene iki mboten ngomong apa, iki nyadarno jenengan sedaya. Mboten terus upama Pak Arifin kok ujug-ujug niki wau kok ngomong ngene berarti Gusti Allah menghadirkan, ngoten lho. Lah buat napa? Buat contoh jenengan. Ketoke biasa tapi iki ilmu. Iku sanek ditulis nang Quran apa? Ganjarane padha kambek wong ibadah swidak rakaat. Sampeyan kuat agak sedina suwi kon salat swidak rakaat. Lah wong saiki iki nek kon nglakoni ora kira gelem njaluk sing instan ya wis ladenono bojomu bah sedina ping 20 bah 30 terserah sing penting seneng. Lah terus rasane seneng nang bojo iki akhire rezeki jenengan lancar niku tok iku ge nyemangati sampean dhewe. Wis ngene mawon sampean saawan nyambut gawe sing wedok nyambut gawe seneng nyambut gawe terus bengi ate lapo ayo masa nyambut gawe ae yo kan dia anak bojo to lah gunane mbek Gusti Allah dikathukno dinikahno disahadatno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah iki lho wis ditulis ning ngene Quran disahadatno bismillahirrahmanirrahim enek lanang wedok saiki sampe yang nek ngono nek sampean gak usah nikah wis ngono wong nek nikah ya wis ngono kuwi mang tok wong nikah iki tujuane lapo nggih ngoten niku wae tok asline iki nek diomongno genah-genah
asline kok saru dikandakno to Mbak Lis. Dadi gak dikandakno tapi yo ilmu kenyataane ngono wis. Saiki sampean nek gak percaya bojo sampean gak usah sampean ladeni blas dina sampean titeni sampean lagi digodho. Iso-iso sing nesu sing ngamuk sing anu enek iki acara iku caper wis mestine. Ya kula paham. Iku tujuane wis ngono tok, ora angel-angel, ora sing njaluk reno-reno, wis ngono tok intine. Makane lapo Mbak Lis kok sampean bahas ngono? Soale napa sedaya tiyang niki punjere tengene bismillahirrahmanirrahim. Lah bismillahirrahmanirrahim niki napa? Rahman Rahim. Rahman Rahim niki intine welas nang Gusti Allah, kasih sayang, rasa terima kasih. Mari diterima, dikasih. Sampai mari dibelanja bojo, mari ngono dikasih. Padahal iki lho kata-kata iki lho wis seru kabeh tapi prakteke gak paham. Terima iki bapake ngkai belanja ibuke. Iki belanja meneh. Nggih matur suwun diterima. Terus sampean imbalane lapo nyane bojo sampean? Ya ngono ae kok ya angel-angel jenenge Rahman Rahim. Nah, dengan kasih sayang padha ae Rahman Rahim. Lha iki bagi wong saru makane jarene Mbah Jimat Kubro ngene. Nek kok mboten dolangno Mbah, lha ilmu saru kok diomongno wong. Tapi gak apa-apa, tapi buat belajar, buat memahami, buat mendalami. Tapi ngeten iki nek diomongno ndek jaba dadi saru. Makane ilmu saru, ilmu sir iku saru. Niki gak mulai nggih gara-gara Imam Pak Arifin ngomongno gak oleh melekan. Mugi-mugi jenengan belajar ilmu makrifat kula menika mangke dadosaken jenengan ilmu angsal ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Akhiripun jenengan saged ngamalaken napa ingkang kula sampaiaken dhateng panjenengan. Lah sing saged ngamalaken nggih jenengan kiyambek saged ngamalaken atas restu lan ridhonipun Gusti Allah. Lah sing saged memahamaken nggih Gusti Allah kiyambek, sing saged meraktekaken niki nggih jenengan lantaran digerakaken Gusti Allah. Intine ngoten. Pun ilaha Al-Fatihah. Fatihah datang jenengan kiyambek. Bismillahirrahmanirrahim. Salam rahayu, salam waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Khususan ila ruhi fil jasadi kakakal hadirat. Khususan aku njaluk gawimu. Al-Fatihah. Khususan ilahi fil jasadinya ibu kakibini amin sing baru satu sopanan aku wa khususan ilahi fil jasadinya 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 lahumul Fatihah.
khususan sedaya dhateng guru kula sedaya kang boten saged kula sebutaken ket mulai guru belajar ilmu syariat thariqah hakikat makrifat sing sakmeten kathah niki sedaya boten perlu kula sebut, sing penting kula semerep mugi ilmu ingkang badhe kula sampaiaken dhateng panjenengan angsal ridho lan restinipun guru-guru kula, angsal ridho lan restinipun Gusti Allah. Lahul Fatihah. Khususan ila ruhi Al-Fatihah. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qudus, ya Allah ya Salam, ya Allah ya Mu'min, ya Allah ya Muhaimin, ya Allah ya Aziz, ya Allah ya Jabbar, ya Allah ya Mutakabbir, ya Allah ya Khaliq, ya Allah ya Bari, ya Allah ya Musawwir, ya Allah ya Ghaffar, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Wahhab, ya Allah ya Razak, ya Allah ya Fattah, ya Allah ya Alim, ya Allah ya Qabir, ya Allah ya Basit, ya Allah ya Khafid, ya Allah ya Rafi, ya Allah ya Mu'iz, ya Allah ya Mudil, ya Allah ya Sami', ya Allah ya Basir, ya Allah ya Hakam, ya Allah ya Adlu, ya Allah ya Latif, ya Allah ya Khabir, ya Allah ya Halim, ya Allah ya Azim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Syakur, ya Allah ya Alim, ya Allah ya Kabir, ya Allah ya Hafid, ya Allah ya Mukit, ya Allah ya Hasib, ya Allah ya Jalil, ya Allah ya Karim,
Ya Allah ya Syahid, ya Allah ya Haq, ya Allah ya Wakil, ya Allah ya Qawi, ya Allah ya Matin, ya Allah ya Wali, ya Allah ya Hamid, ya Allah ya Musi, ya Allah ya Mubdi, ya Allah ya Mu'id, ya Allah ya Muhyi, ya Allah ya Mumit, ya Allah ya Hayyu, ya Allah ya Qayyum, ya Allah ya Wajid, ya Allah ya Majid, ya Allah ya Wahid, ya Allah ya Ahad, ya Allah ya Samad, ya Allah ya Qadir, ya Allah ya Muqtadir, ya Allah ya Muqaddam, ya Allah ya Muakhar, ya Allah ya Awal, ya Allah ya Akhir, ya Allah ya Zahir, ya Allah ya Batin, ya Allah ya Wali, ya Allah ya Muta'ali, ya Allah ya Barru, ya Allah ya Tawwab, ya Allah ya Muntaqim, ya Allah ya Afu, ya Allah ya Rauf, Malikal Mulki Dzul Jalali wal Ikram, ya Allah ya Muqsit, ya Allah ya Jami', ya Allah ya Ghani, ya Allah ya Mughni, ya Allah ya Mani', ya Allah ya Dar, ya Allah ya Nafi, ya Allah ya Nur, ya Allah ya Hadi, ya Allah ya Badi, ya Allah ya Baqi, ya Allah ya Warith, ya Allah ya Rashid, ya Allah ya Sabur. Al-Fatihah. Si kamriyen nggih, yen gedhe-gedhe ya tambah ilmu.
billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kalih ditedha, kalih ngrungokno. Tajiduhu iku nemu sira ing ba'dul muridin mustaghilan ingkang ketungkul bis sholati kelawan sholat, wa ba'dahum lan ing sakwenehe muridin bis siyami kelawan poso, wa hakadha lan kaya mengkene sakwenehe, wa hakadha lan kaya mengkene sak teruse, wa sababu zalika utawi sebabe mengkono ikhtilaf iku waridun warid ilahiyun kang bangsa pangeran, iqtadha kang natrapi sapa warid, natrapi apa mailah hadza ing condonge iki murid, ila kada maring mengkene salat, wa hadza lan iki murid, ila kada marang mengkene siyam. Wayam bagilan sayokjo likulli ahadin marang saben-saben wong suwiji apa ayyak mala yento amal sopo ahad bimuqtadha kelawan patrapane condonge ahad, bimuqtadha mailihi kelawan patrapane condonge ahad, al mazkuri kang den tutur, illam yakun lamun ora ono sopo ahad iku tahta tarbiyati syaikhin ono ing ngisore didikane guru, wa illa lan lamun ono ing ngisore didikane guru, fala yastahilu mongko ora ketungkul sapa ahad bisain kelawan suwiji-wiji, illa biiznihi angin kelawan idine syekh, wa iradatihi lan kersane syekh, wa hasilu dzalika utawi hasile mengkono ma dzakarahul musannaf pun samenten mawon. Lah kitab niki wau hikam niki masalah bahas napa siyam kalih salat. Setiap hari jenengan ampun nglampahi salat nggih. Lah jenengan selama niki pahami salat niki pripun? Monggo ndang sampean sak ruwe jenengan salat niki pripun? Jenengan selama niki ruwe niku pripun? Salat niki namung gerakan yang dimulai takbir diakhiri salam niki kan menurut syariat niki pun leres. Lah sing dibahas niki bahas masalah ilmu makrifat. Pokoke ngeten lho, napa sing kula onekaken dhateng jenengan niku kula mboten nate bahas masalah syariat. Nek jenengan baca syariat pun tenjawi monggo. Jadi kadang nek kula ngomong niki aja sampean salah paham. Lah sing dadi salah paham gara-gara aku ngomongno jero dipahami ning jaba niki lho dadi perkara. Padahal kudune paham, oh bulis iki ngajine apa ya? Oh ngajine ilmu jero. Berarti barang jero diomongno ning jero, aja digonang jaba, nek digonang jaba dadekno
Ora, mesti salah paham. Soalnya apa? Ndek jero kok dikonan jobo. Wis ngene Pak, gak usah angel-angel. Paling penak sampean nek gawe anak iku ning jero kan ben jobo. Wis ngono ae. Mosok ate dikonan jobo. Ya saru, makan ndek jero, kan barang ndek jero ki bahasan ndek jero, aja digonang jobo. Lah nek sampean seumpama ngoten niku terus gonang jobo kan gak sampean didelok wong apa sing delok sing gak wani. Saiki contoh, ngoten mawon, gak usah angel-angel. Lah kudune sampean kan paham. Oh, kata-katane bulis iki bahas ngomongno ilmu jero. Berarti sing diomongno bahas jero. Aku gak tahu bahas jobo. Nek bahas jobo monggo belajar kan jenengan pun belajar tentang ilmu syariat ket mulai alit sampai sakniki niku jenengan pun katam nek masalah ilmu jobo niku. Lah sing dereng semerep kan ilmu babakan kebatinan, ilmu jero. Niki kula bahas salat riyen mawon nggih. Jenengan beginten lak pun salat to nggih. Setiap hari ini pun salat pun tarawih kabeh to niki wau. Pokoke intine pun salat. Kula pengen semerep jenengan iki ruwe salat niki pripun? Pokoknya masalah kaya salam takbir kan pun semerep. Selama niki semerep jenengan apa salat niki? Pengen semerep jenengan. Salat niki intine nunggal, nggih. Nunggal iki nyatu. Nyatu siji salat niki kumpule roh kambek jiwa. Kumpule Allah kalih akbar, kumpule kawula kalih Gusti, kumpule isine kalih wadahe, kumpule nurullah kalih nur Muhammad, kumpule urip kalih raga, kumpule wong lanang kambek wong wedok. Niki ya kena jarane salat. Bedane nek wong lanang mbek wong wedok kan akhirnya wujude yoga to. Lah nek salat terserah jenengan suwunane napa. Ngoten napa. Nek tujuannya salat madhepnya ning Gustine. Lah madhepnya ning Gustine iki nek sampean madhep temenan, yakin temenan nek Gusti ku ning ngarepku nunggal kambek aku. Jenenge nunggal niku tiyang setunggal napa tiyang kalih? Nunggal loro dadi siji, berarti butuh dua orang antarane kawula kambek Gusti. Dadi wong loro omong-omongan kaya wong pacaran. Padha mbek sampean mbek bapake mbek ibuke sak omah iku lho, iku jenenge wong salat nunggal. Lah sampean pun ngoten napa dereng selama niki salate? Dereng. Mboten napa-napa wong jenenge belajar nggih. Nek intine Allahu Akbar. Lah Allahu Akbar iki kumpule Allah kambek akbar. Jadi sampean tok kambek Gusti Allah tok, gak ada yang lain. Sret gitu. Aku manglapo yo. Lho, lek kompor rumah tak pateni. Iklan liwat sret anake nangis. Seret dulu kau mang kurung tak anu mat pak apa jenenge kurung mari ya kau mang lagi salah udan pemen aku ku sapa sing anu ki oh ala salat ora enek tenange lha iku kok mau madhepnya ning Gusti Allah kaya ngono. Madhepnya ning Gusti Allah ki sampean tenang sik gak usah gupo kabeh ditata dhisik madhepnya ning Gusti Allah niki. Makane ya Allah Gusti ngaturaken sembah sungkem bekti kula dhateng panjenengan. Ngene lho sampeyan iki padha madhepnyane raja kok. Dadine ditata se ya Allah Gusti kula badhe madhep dhateng panjenengan. Kula nyuwun ridho lan restune panjenengan. Kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula dhateng panjenengan. Kula sujud dhateng panjenengan. Kula nyuwun ridho lan restune panjenengan.
Nah, ngoten sih, masuk atene biayaan sret, ketok kompor kumangkun tak pateni. Sret ketok apa neh? Iku salat ah. Delok film niku jenenge. Lah apa Mbak Lisa aku yang meriami ya mesti ketok ngono. Lah soalnya apa? Durung paham salat. Lah salat niki nggih niki wau kumpule nunggal awake dhewe antarane kawula mbek Gusti. Berarti ya omong-omongan wong loro tok sing didhep ya Gustine dhewe. Asline ngono tok. Makane nek loro dadi siji nunggal. Makanya sama tak kandhani to nek salat bengi ning kamar dhewe aja jamaah mbek bojone. Jamaah mbek bojone ya gak sida jamaah akhire sampean. Akhirnya berjamaah. Ya jamaah tapi jamaah menurut jenengan. Gak sida jamaah sampean. Nek antarane jenenge salat iki kawula mbek Gusti ya wong loro, omong-omongan wong loro, dialog wong loro, komunikasi wong loro padha mbek wong pacaran. Enak lho Pak, sampean eling jaman pacaran, kula kan gak tau pacaran karo. Wong pacaran kok piye uber-uber bojo sampean ngono, sampe iso kenek pokoke kudu kenek. Lah iku alah wong pacaran ki napa to? Ya wis ngoten niku. Omong-omongan ayem wong loro nang ati. Piye yo, ojo ngene sehati. Iki jenenge lah sampean mbek Gusti Allah ya kudu ngono. Lah sampean salat iki selama iki wis kerasakno nyaman, ayem, tentrem napa dereng nek salat. Berarti cek akeh iklan. Nah, niki berarti durung kumpul, durung nunggal iku jenenge. Kata iklane. Nah, kata iklane. Berarti nek kata iklane iku mang napa? Akeh sing atine cek iku lho. Gampang kena arus lalu lintas. Dan wong sholat nggih ngoten niku. Sholat niku tidak hanya gerakan fisik sampai setiap hari Allahu Akbar, nah tersujud, rukuk, tapi juga melibatkan hadirnya hati dan pengagungan kepada Allah. Iku jenenge sholat. Gak terus gerakan tok, tapi apa? Nglibatno atine dhewe hadir iki lho, hadirno atine jenengan kambek ngagungno Gusti Allah temenan. Allahu Akbar, diagungno kebesarane jenengan Gusti. Niki mboten kebesarane panjenengan mosok saged kula saged napa-napa niki lho. Sampeyan lem Gusti, sampeyan iki lho sampeyan lem. Dirayu nyane Gusti Allah iki, dirayu pengen gak rezeki lancar gak merayu belas. Padha mbek Pak Ripak iya wis Pak Ripak Mbak Yun. Pak aku durung riyo durung tuku klambi. Alah wis tuwek-tuwek ngono wis klambine akeh anake ae mene ngono. Nah, soalnya tenggekno gak kober kedisikan wong-wong kabeh njaluk dhisik. Nek kula paham, wong justru wong tukang jahit klambi ku wong ora kober klamben anyar. Soale napa wonge salah pengen tok dhuwit, kabeh wong-wong iki ya njaluk didhisikno kabeh. Akhire wonge gak komanan. Ya tak dudu Pak Ripak jalan keluare. Sadurunge riyo kok sampe tuku klambi sik. Nah, iku. Nggih, padha mek tukang ya ngono sampean delok omahe lah. Sampeyan bayang nopo pinter buwangun apa desain omahe wong-wong apik-apik kaya arsitek. Omahe dhewe ra kober. Dandani. Nah niku soalnya pon dhisikno nggone wong-wong kabeh njaluk dhisikno soalé entuk dhuwit. Mesti dikalahno. Ngono ki biasane masih tukang lho sing gak terima bojone. Lah sampean lo iso mbangun wong omah apik-apik omahe dhewe ra tau diramut.
bakul kelambi yang ngono, bakul kelambi. Tukang jahit yang ngono. Sampeyan gak usah bingung Mbak Yul. Sing penting juga nyepak-nyepaki teko pare ya wis aman. takon tuku dhewe. Lho, tuku dhewe ya beda to dipilihno kok. Engko tak gonceng kalih kula engko gak cocok. Lah nggih, padha mawon. Nek kula wis paham. Anak bojone mesti protes. Sing gak trimo niki bojone mesti napa cemburu. Wong dhisikno aku ora tau dikerekno ae. Ya sampean berarti kudu sing pengertian ngene lho. Lah dikei pemahaman lho awake dhewe mbok gak butuh dhuwit, nek gak ngene lho ya gak iso entuk dhuwit. Ya kudu dhisikno lah terus aku kapan kok dikerekno ae. Lah sentine wong rumah tangga ya wis ngono kuwi. Nek gak enek engkel-engkelan berarti gak sayang ambek bojone. Pun ngene wis uwaman di omah meneng kabeh. Wis ora usah omong-omongan. Wis sembarang cemep Pak terus sampeyan nanti lapo. Yo gak enak. Iku jenenge wong salat. Sampeyan ngono ku ya salat jenenge. Salat kumpule wong lanang kambek wong wedok. Padha ae wong mesti wong gegeran gak enek digoleki. Sejak gegeran gak enek soalnya. Nek kula nek dilapori ngono Pak Guyu tak rungokno wong iku wong anu kok. Wong apa jenenge? Wong sayang, wong cinta ya ngono kuwi. Gak enek digoleki, nek enek ditukari. Lah jirene napa nggih? Awake dhewe iki wong rumah tangga niku setiap hari nggih ngoten niku. Kathah iklane. Pun bahas balik salat maneh niku ya salat padha wae to wong lanang mek wedok dadi salat. Awake dhewe iki dikongkon ngagungno Gusti Allah. Masih sampean napa nyenengno bojo iku ya ngagungno Gusti Allah padha wae lah wujude bojo sampean niku wujude sinten? Nggih wujude Gusti Allah. Aja dibeda-bedakno. Meneng ae Bu ya, sampean tak belani wong lanang-lanang cek iso ngajeni wong wedok-wedok. Nah. Sampean tuntut Mbak Yul, Pak Ripai. Nah. Apa Mbak Lis dasare salat? Jadi Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu imaduddin. Iki lho arek ciri-ciri hafal kabeh. Cirine salat adalah tiang agama. Kense nggih, kula muni salat adalah tiang agama. Jenengan semerep tiang napa mboten? Tiang agama. Tiang niki napa to? Cagak. Tiang niku cagak, tongkat. Punjere agama, pondasine agama. Jadi as-sholatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Salat niki pondasine agama. Pondasi niku napa? Nek kaya omah kan kawitane gawe omah kok pondasi to jenenge. Lah kekuatan. Lah wong nek wis duwe pondasi otomatis diogak-ogak dongkek gak karu-karuan ya tetep kekeh jenenge pondasi. Lah saiki nek wis pondasi omah sampean wis munggah terus pondasine sampean bongkar apa ya iso. Wis dadi omah ya tetep kekeh dadi omah niku wau. Niku jenenge salat jere pondasine agama. Pun kula tak teko, agama niku napa? Napa? Agama niki
akhlak perbuatane jenengan. Niku jenenge agama. Makanya kan Kanjeng Nabi niku napa betul agama Islam jenenge teng donya dikongkon memperbaiki akhlak perbuatane seluruh umat manusia, terutama sing beragama Islam. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Jadi sesungguhnya aku diutus karo Gusti Allah ning donya gur dikongkon memperbaiki akhlakul karimah. Akhlake wong-wong, akhlak napa to? Perbuatane menungso sing maune ora ngerti cek dadi ngerti, sing maune perbuatane elek cek dadi perbuatan sing apik. Lah iki niku jenenge agama. Jadi agama niku rasa. Rasane sapa? Rasane Gusti Allah. Lah perbuatan niki napa nek gak digerakno Gusti Allah napa nggih saged. Makane rasane ya rasane Gusti Allah. Faman aqamaha faqad aqamad-din. Barang siapa yang mendirikan sholat berarti dia mendirikan agama. Nah, ini kalau kata-kata mendirikan agama ini apa? Masuk agama terus didekno, kan boten. Maksudnya mendirikan agama menurut ilmu ma'rifat, atine dikongkon ngerti wong sing bertakwa, kon sing duwe sifat sing apik, perbuatane awake dhewe kon sing apik. Maksudnya perbuatan sing apik niku pripun? Awake dhewe gak oleh duwe rasa iri dengki, gak oleh duwe rasa sifat sombong, gak oleh duwe rasa sifat takabur, bakhil, riya, ujub, gak seneng mbek wong. Nah niki jenenge perbuatan sing awon-awon dikongkon ninggalno. Nah niki ciri-ciri wong bertakwa napa diinane? Eling napa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kabeh tujuane dikongkon wong sing bertakwa. Ciri-ciri wong sing bertakwa niki bola bali tak onekno. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i. Siji wong sing seneng sedekah. Wad-dharra'i wal kaziminal ghaidh. Niki sing
setiap hari dikongkon ngendhalekno hawa nafsu sing elek. Niki ketoke aku munamuni ngendhalekno napa hawa nafsu sing elek niki setiap hari lho jenengan ya ngoten. Prakteke kadang mbek bojo omongan api-api iso dadi gegeran. Mangkel napa mboten niku tok. Wis ujian iki gak usah ado-ado kambek bojone dhewe wis ngono ae. Kadang-kadang bojo iki omong-omong genah nang ati langsung kok nyluwek kita omongane mau menenggo wentem. Nah, iki jenenge padha ae gak iso ngendhaleni. Bener gak enek swara apa-apa gak mangkel ketoke. Tapi mangkel atine iku berarti gak iso ngendhalekno hawa nafsu. Nah niki wau. Wal afina 'anin nas. Mari wal afina 'anin nas. Sampeyan pun saged ngapura wong sing wis tau nglarani jenengan napa dereng. Wong sing wis tau ngelokno jenengan napa dereng iso ngapura napa mboten. Lah sampeyan nek wis telu-telune niki sampeyan pun nglampahi sedaya, sampeyan termasuk wong sing wis bertakwa. Takwa niku siji napa dingi? Tawadhu, nomor loro